semene wae. Ngelingono bayangan sepuh. Sing mati iki mike apa wonge iki? Le wonge ya aja mati dhisik to, sik akeh sing nggunakake kok. Ora mati piye, sengkake pengendangmu kae lho. Hah? Si Didik iki ngendang. Ha iya. Sak penake dhewe ora ndelok kondisine wong. Ora ngerti lek wis dalan tuwek iki. Kowe kok dalan tuwek. Ah, ya disyukuri Mas Gareng. Nggih, alhamdulillah. Rembukan wong loro bawa rasa wong loro. Ha kok ya ora krasa le ngadep panggung, lungguh ana panggung, ngadeg ana panggung, wis udakara ana 45 taun. Nggih, alhamdulillah diparingi wektu 40 taun kangge ngabdi budaya. Lho, lah sing pengen digenepi 90 taun apa wis cukup bersyukur 45 taun? Ya iso ana Gareng mati ning panggung kok. Aduh. Wong umur swidak wis tele-telete kok. Heeh. Umur iki lek angka to, Mas. Umur kok angka piye? Lho. Umur swidak iki nemu mujudke angka 6 karo 0. Ning semangat kudu tetep kaya bocah nom aja nganti kalah, tetep semangat 45 walaupun hanya semangat tok. Ning tetep kudu ngrumangsani ndelok situasi kondisi. Lire jenenge iki swidak kuwi tegese sejatine wis cedhak. Dadi lho apa-apa ya ndelok kahanan. Lah mbiyen umpama aku ki umur 40 lho tak pangan kendang ngono. Waduh. Aku kulino ngedol kendang kok. Ning kembali lagi kewajiban. Heeh. Dadi apapun yang terjadi tetap kita laksanakan. Wah, aku jan. Aku anggen nderekke panjenenganmu, Mas. Kaya entuk hiburan. Ha kok. Wah, presiden sakmono akeh mau sing tak taksir gur sing iki Sulistyo Warni iki. Sing ndi? Iki presidenmu sing jenenge Sulistyo Warni iki. Wah, iya, heeh. Kuwi liyane iki ora total. Dadi presiden ora totalitas. Mongko tuntutan pentas di panggung ndak boleh setengah-setengah, harus totalitas. Kuwi totalitas lho, liyane gegere ora ditato dheweke, gegere ditato dhewe kok. Waduh. Iya. Liyane mulus ki mah plonteng-plonteng ngene iki. Kae tatone oh kerokan iki bae. Sing ngerti sing ngeroki sapa kuwi mau? Mbuh. Mbak Sulis ngedepi aku mau sing ngeroki lek aku kuwi mau. Wis sing mburi sing ngarep ora dikeroki, Nduk. Lah ya kerok ana kono. Bojoku dhewe masuk angin tak jarke kok Sulis keroki. Ayo wong mentalan iki ya kaya ngono kuwi. Waduh. Tresno karo sapa ning karo bojo iki kudu tetep gemati. Alah teoritis. Hah? Kok teoritis piye to? Kowe iki omong tok, omong doan. Lho. Lho kok lalo-lalo. Wong iki kena seneng karo sapa, duweni kasih sayang karo sapa, duweni penggemar karo sapa. Ning aja nganti lali karo bojo. Kuwi bibit kawit mbiyen ketok apa saiki ketok apa. Kowe iki omong ngono mergo kowe ditutke karo bojomu. Coba bojomu ora ngetutke padha ae Mas, kowe karo aku padha lanange kok. Ngono ya ngono ning aja dilairke ning pakeliran. Ah, wonge mbok aja munafir. Munafik kok munafir. Aduh. Wong kahanan ning aku ki tenan aku kanggo nylimur. Aku ki ning kene bingung lho. Bingunge? Aku ki ditimbali Pak Sunardi ping 5 iki. Ping 5? Heeh. Lah aku kok sik pisan iki. Anane angka 5 ki diawali saka angka 1. Heeh. Yen lagi tekan 1 ya aja kesusu nyang 5. Loro sik. Oh, loro sik. Heeh. Nah, ya nek kuat ngragati loro. Lho yen ngragate kuat. Kowe iki nyandak apa ora nyang loro iki? Aduh. Ha iya. Wong-wong kabeh iki rejeki Mas ora kena dioyo. Yen pancen wis pinesti kuwi jatuh jatahmu ya kuwi wis mlumaku. Tur ya ora kena kanggo kemaren siji pesti loro jodoh telu tekane kabegjan. Kepapat kuwi jane. Apa? Siji pesti loro jodoh telu tekane kabegjan papat mati metune nomer. Lho kuwi menungso ora ono sing ngerteni, ya mung bandare tok wae sing gawe. Lho piye iki piye piye piye? Lho lah kowe ora tau pasang togel. Umpama aku ora pasang togel ning rombonganku ki akeh sing do seneng togel lho, Mas. Ning atase bocahmu do seneng kok kowe ora pasang. Kowe tegese kowe ora. Aku ora seneng karo togel, tak senengi beda. Oh, kok beda apa? Beda. Ha bocah-bocah ki ora patek seneng karo liyane. Aku ki moh lek togel moh. Wong seneng togel ki rugi. Wong seneng main ki ora bathi ning malah rugi. Ambune apek ngantek esuk tekan ngomah disrengeni wong liya. Wong golek kesenengan ki ya sing temonjo, sing ambune iso wangi ngetokno ragat ning lega. Apa? Kamangka aku ngene Kediri iki kae penutupane aku melu wayangan ning kono iki. Kuwi wingi biyen kae lek nutup wayangan. Kuwi aku le dageli. Lah iya. Kok lah ya omong ning ya wis sing elek guangen, Mas. Heh? Sing elek guangen. Salah. Ora kenek. Kok ora kenek? Ora kenek. Kok sing elek. Wong iki kedunungan ala becik bener luput. Bener. Elek-elek kok kon ninggal. Apa kowe arep urip resik dhewe? Ha. Lah yen kowe elek mbok gawa terus entukmu apik kapan? Lho, tegese kudu menyadari yen to wong urip ning donya kuwi kesasapan nepsu petang perkara lumadening alwamah amarah supiah mutmainah. Ning kono ana ala becik bener luput padang peteng. Supiah ki ora bakal melu kowe mergo wis duwe bojo dhewe. Oh, ya wis sak karepmu wis. Wong kok senengane kok nyelenge wong. Kowe ngene wis, saiki lumaku anut traing Gusti. Heeh. Awake dhewe ning kene iki ditimbali karo Pak Sunardi ya. Bersyukur mergo beliaunya lagi bersyukur, awake dhewe melu bersyukur. Ngono? Bersyukur piye? Wong kurang 5 dina. Ngapa nih? Wis kuwatir terus ngono kok. Sebabe? Sebabe ke kelingan ora? Piye? Lah ya mbuh aku sida apa ora ngono kae. Lah wong Pak Sunardi ki apa tau goroh? Ora tau. Peh urung di DP wis kuwatir mbuh Mas Minto sida apa ora? Aja kuwatir, engko H-2, H-3 dilunasi. Aku ki malah kuwatir yen dilunasi kuwatir. Lah kok kuwatir? Menungso Mas anggere lunasi kari lemese. Oh iya ra, ayo. Ayo jujur. Kowe iya ora? Lek wis lunas kari lemese. Urung karuan. Lho kok iso? Lah semangat kok. Alah bel gedes aku ki angger karo bojoku angger lunas kari lemese kok. Aduh. Wong kok wong beda-beda meneh menungso. Aku ki ndarake panjenenganmu seneng tenan lho. Senenge? Ya ngene lho, dalang larise ora umum ngejak aku lagi ping pindho iki. Terus tak cateti wis dalang paling medhit sak donya iki Minto Darsono wae. Ora tau ora tau ngejak aku. Pisanane ning gunung watise ra umum. Ngene lho Mas. Kowe tak ujek-ujekke lho padahal kowe iki Mas tak dukung. Jenengmu kowe tegese wis apik lho. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa Mas? Minto Darsono. Lho, min ki minimal sesasi tanggapane ping 35. Terus? Lho, ya ra. To ki tata kramane isih kenceng mergo kejaba dalang iki uga kades. Lho rungokno, bocah-bocah iki jejer maido aku. Dalang sak Indonesia sing paling lurus jujur iki renek liyane aku. Duit ora tau nyekel byuk ketupyuk ning wong wedok, umpama aku ora seneng ku ya golek dhewe. Kuwi biasane walian. Walian piye? Sing mbok omongke iki walian mergo tempe kae ora diwalik ya gosong. Ngono, iki tutuke ra jenengmu? Tutuke. Dar ki darbe keluyan singgene ayu-ayu. Lho delok, ayu-ayu ayu-ayu lemu. Lho, lemu ki lemah lembut, murah senyum. Oh, mula awake lemu kuwi darbe keluyane Pak Minto Darso. Saya tuwa saya brai. Ya ra, Mas? Ya ra, ayo. Saya tuwa saya brai. No ki nonton pawakane. Sik, sik, Reng. Kowe iki lek mutitis lho lek nyawang aku. Lho, aku iki ngerti sadurunge winarah. Berarti arep mati barang ya roh matiku tahun iki, dinane iki, wulane iki ngerti. Aku ngerti nek ora tak kandhake kowe ku ndak siap-siap. Wah iya. No ki lho ki, nonton pawakane senengane royal. Royal ngerti? Ora. Golek kesenengan. Heeh. Kesenengan ki apa? Hobi gandeng kowe dalang, hobimu nglumpukke wayang. Nglumpukke gamelan, nglumpukke demenan. Sik sik iki sing ra penak. Nglumpukke demenan iki sing ra penak. Demen ki apa? Seneng. Ha, seneng demenan kesenengan. Kowe nglumpukke kesenenganmu apa? Aku kudu diperjelas. Kesenenganku apa coba lek pancen wasis. Lho, lho. Lha sing ngerti sapa? Wong ki kesenengane dhewe-dhewe, Mas. Ayo, senenganmu apa? Wong wedok. Nah, ora usah dadak. Tegese senenganku wong wedok ki senenganku mung ibune cah-cah liyane ora kegagas. Lho sing munike yagamu lho. Sing munike pajakmu lho. Ayo bene wong cah kowar kabeh. Nggih. Iki beda meneh sing dirembuk. Heeh. Iki aku lak pribadine dhewe sing penting nderek syukur Pak Sunardi. Ya. Inilah tipe orang-orang yang kuat imannya, setiap diberi apapun selalu bersyukur. Bersyukur. Orang yang imannya tebal tuh jangankan diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena percaya Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas. Betul. Umatnya. Iki do dirungokke. Mula lek kena coba, kena alangan aja ngresah. Gusti Allah nggone paring coba marang titah iki wis diukur kekuatane. Sasi wingi rame ora masalah, sasi iki Desember sepi, aja ngresula. Ayo wong kabeh iki ya ora ngrumangsani lek awake dhewe iki nyambut gawene wong nyambut gawe musiman. Gumantung swasana. Nah, sepi aku ya sepi. Sepi kok ngresula. Muh kancane akeh mula yen sepi gemaro menabung. Betul. Kanggo nutup yen apa yen rame gemaro menabung kanggo nutup sing sepi. Ning sindhenku ki sregep nabung kabeh kok, Mas. Kaya apa? Ha, le sregep le ramo. Nger entuk tanggapan ki sok disisihke, nggih nyicil tabungan ning Mekar. Opo utang kabeh iki? Ayu-ayu hobine utang. Loh, hutang ki penyemangat lho, Mas. Hidup zaman sekarang tanpa hutang dan kredit hampa. Lah. Ngono wis. Pokoke mula syukure Bapak Sunardi ki ora mung kanggo diri pribadi, ning bener-bener pengen nyenengke wong tuane sing panjenengane Bu Kasih ki sing gembol, sing nglairke, sing gedhekke, nganti sing minterke, nganti sing ndadekke kaya ngene iki. Mula tetep eling karo wong tuane. Betul, ana tembunge kae surga di telapak kaki ibu. Ya, al janatu tahta aqdamil ummahat. Mula yen kanggoku Mas, sejelek-jeleknya ibu saya itu adalah surgaku. Sejelek-jeleknya bapak saya itu adalah pahlawanku. Nah, dirungokke kuwi Agus Jaipong ki aja wani karo wong tuwa. Dituturi panggah biyene mendem awak-awakku dhewe, duit-duitku dhewe. Lek modar mbuh kowe lek ra gugu. Mula ngati-ati aja sok sulaya karo wong tuwa. Kelangan surga lan kelangan pahlawan. Nah, Mbak Lucy timbalana, Mas. Aja lise angkrem kok. Heh? Lucy angkrem. Lho, kek delok. Kaya jago to. Areng ngadeg dibanyoni sik iki. Waduh. Lho, ayo diiringi apa no? Diiringi niki kan nderekne senior. Ya mesine nggih diiringi sing alus-alus. Piyayi. Wah. Areng-arani gareng tuwek senior. Lho lho lho. Mboten enten istilah tuwa. Kabeh ki enom awetno sing penting siji ora ndelok KTP. Loro ora ngitung umur. KTP fotone KTP njenengan sampean tingali foto KTP ki welek tapi seumur hidup to. Makane rasa didelok ben awet enom terus. Lho, aku ora tau ndelok KTP kok. Ya ora sah. Ilang kok. Diringi perahu layar, Mas. Kaya ngapa? Mbak Lucy Brawan ben jumeneng. Yuk, kaya ngapa? Dados. Wes kono ki petuk para senior-senior. Wah, iki ora mung senior kawak awu. Nyapa dadak gawe awu barang. Tegese wis ora mung senior ning ya Sugih pengalaman, sugih mentale wis kandel. Sugih daging. Apa kuwi daging? Iki cara piyayi loro iki cara pacul terus pacul gerang kabeh. Oh. Klebu sak dalange. Iki daginge wis poel. Ora poel. Poele mburiku iki bareng wis poel. Aku jane sakjane gak seneng ketemu dalang. Dalang iki ora iso poel. Dalang iki nglungsungi. Masa ta, Pak Dek? Nglungsungi? Heeh. Kan biyen apa gak nglungsungi ae? Alah paling merampang tok. Hah? Enek parikan. Apa? Mangan gedang dikiter budeng. Apa? Enek dalang rada gendeng. Gak seneng blas aku ketemu wong iki tenan. Aku seneng oleh kabar, oleh kabar. Ana gedang cacahe loro. Ana gedang cacahe loro. Ana dalang kurang separo. Tegese 100 ora genep. Ana gedang dideleh amben. Apa? Keplenyok. Hah? Apa ora? Keplenyok. Ambene apa ora dienggo turu? Lho iya, ambene akeh tinggine. Mbok liyane amben apa ora? Liyane amben. Hari gini yo amben, spring bed apa piye kono? Dalang laris sok turune amben. Lah iya. Lho spring bed, sofa, amben apa kuwi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyauri deh, nyauri. Biasa. Waras kok. Waras? Oh, berarti rumangsa lek ngono. Apa ta? Ngaku waras kok berarti saurunge gendeng. Oh, aku ora ngarani gendeng lho. Bapak-bapak ki pimpinan lho. Kok iso mbok nek ki Pak Minto gendeng? Alah alah Dik, alah. Anak buah apa? Pak Minto iki dalang lho kok mbok nek ki Pak Minto gendeng. Dalang musuhku, musuhmu. Muksa ya musuh nek ora kena kowe ngarani Pak Minto gendeng. Warase iki pirang dina. Pak Minto ora gendeng ya. Lah terus apa lek ora gendeng? Lah takono dhewe. Ya. Ya, Mak. Ning lek diukur timbang dalange cara gendenge akeh kono. Sapa? Yo jelas akeh awakmu wong wis macak apik-apik. Monggo pasuryane ya becik dadak dicelorengi nganggo putih apa ora wong gendeng coba. Saya ini tipe orang yang enggak sombong. Lah kok ora sombong? Di balik corekan saya tertutup wajah yang ganteng. Aku ora kepengin gantengku dingerteni wong liya. Cukup garingnya saja. Iki wong ora sombong. Lho, you know? Oh, ngono. Lah karo dene sing ditokne ya ora waras nek kon macak. Karo meneh aku ngene wani ngadepi wong liya timbangan iki bagus-bagus sing ketok gur cengele tok. Ayo diomongi, diomongi. Ayo ya ora. Gentleman, Bu. Kendel aku. Mun tak omongi, mbok ganteng ki Minto Darsunu ki. Darsono. Darsono. Kok sungu. Darsono iki. Tapi ngene. Ngerti lah nyapa merga? Ciri-ciri orang tidak waras. Apa? 1, berbicara sendiri. 2, disaur-sauri dhewe. 3, jogetne tangan dhewe. Kamangka sing ning ngono kuwi sing bengi iki sapa? Ning sik, aku tak tekok. Terus lek dalang wit sore ora entuk ngadep debok, ora entuk ngomong dhewe. Coba rungokno kupingmu. Aku ora ndek kuping kok. Terus karepe piye? Apa aku ki dalang wayang wong? Ki ora piye-piye ngono lho. Leh, sik to Mas. Sik anu Pak De. Lah tapi ki yo dalang ora ngadep rono, lirik sindene ngadep rono. Ngono lek aku golek vitamin. Aku ki wis dadi paugeran aku lek ngantek nglirik sinden. Kuwi jenenge najis mughaladzah. Padane sindene kirek apa piye? Ora perkara kirek. Ning itu kan bukan mukrim saya, nglirik ndak oleh, lek ngetke oleh. Pancen sindene dudu mukrimmu, ning saiki lak musime. Musime apa? Lah ya mangku sinden. Pak De njen mirengke to, lek nglirik ora oleh, nek ngetke oleh. Ya to ngene iki ke. Nglirik ki mesti nepsu lek nglirik. Ning lek ngingeti kuwi dilandari ikhlas mung sak derma kepengin ngerti ndak berdasarkan nafsu. Ning lek nglirik kan nyolong-nyolong. Iki bener, bener iki, bener. Tak seneng enek sing belani kowe bengi iki. Seneng. Logika, Mbak, logika. Lek nyawang ngene iki ora apa-apa mergo iki tanpa didasari nafsu. Ning lek ngene iki, iki kenene mesti, beh sendene ganjing ayu-ayu. Mesti ngono. Iki iso jawab ngono mergo wis tau nglakoni. Pengalaman. Tak belo kowe. Sapa sing urung tau nglakoni? Embuh. Nek ya ora apa-apa trae Pak De, ya lumrah ae wong Pak dalange ganteng, terkenal duwite akeh. Lek ero cewek ayu ra pengen ki berarti ra normal. Lah kuwi lho, kuwi lho, ngerti ya. Wong ki lek wong lanang cethuk wong wadon kok ndak demen kuwi wajib dirawuhke Pak Purnomo. Jelas ora normal. Wis to, batine, elah aku ora butuh liyane bojoku. Anak wong ayu sing kaya ngapa pipine mini-mini, aku ora butuh gombal amoh. Wong lanang normal ro wong ayu, ora demene apa picek matane. Iki wong lanang jujur ngene iki. Sing mbok bela ki sapa? Wis pokoke aku tak bela kabeh. Aku seneng kok yen ana wong padu seneng kok. Pokoke malam ini tuh kita semangat 45. Apa karena napa nggih? Luar biasa saya itu kagum kalih Bobo Suwadi. Bobo Suradi. Biyen saurunge KTP-ne Suwadi kok. Bapak Sunardi. Nggih, jane kula pun ping pindho ditimbali beliau, tapi lali aku lek lunas. Ping pindho? Pindho kok ora apal. Aku lek ping pindho kok ngoyo to wisan. Lah nyapa kok ngoyo? Embuh kok ngoyo ngono wisan. Mesti rono lho mlayune anak jak omong. Gel aku. Niki. Dadi ngene, napa nggih Pak Suwad, Pak sinten? Sunardi lho. Sunardi. Mireng kok gak? Iya iya iya. Sunardi. Nah, Pak Sunardi niku dalang kondang saantero jagat wis diundang sedaya. Nggih to Pak De? Jenengan seksine piyayine lejan. Masyaallah sederhana, mendel, ora ndayane tapi wah ngene ne. Los ngene iki mah aku seminggu wis lunas dadi mangkat mah yo dengkleh, dengkleh ora bayaran. Nek aku ngomongku lho, dalang kok iki sing terakhir iki dalang iki njaluk lelaki iki apa? Iki dalange sapa? Suminto, anu Minto Darsono. Lah iya, Minto Darsono. Darsono. Minto Darsono ki njaluk lelaki. Kok njaluk lelaki piye to? Minto ki njaluk, Darsono ki lelaki. Biyen wong tuane njaluk anak supaya mijil wong lanang. Lah iki Minto Darsono njaluk lanang. Oh. Dadi njaluk lelaki. Nah. Mulai pokoknya mulai. Dek wis dasare dalang ki senengane ngonoan dipancing kono kuwi. Lek ngomong aja ndadekke tanda tanya. Ngonoan ki apa? Ngono kuwi pokoke. Sik kowe demen ra? Demen ra? Ngonoan. Ora demen ya ora normal. Lah iya dene kok dadakno maido. Wong urip ning donya direwangi menteleng keler ning ngisor lampu karo. Sing digoleki iki yo ngonoan kuwi ndeng. No no no. Ya tlok. No. Gel. No. Tak genahke ya no. Heeh. Aku angger kepethuk Darsono ngene iki lho aku. Diomongi ora. Aja nganggo layar. Lelaki ora nganggo layar. Yen nganggo layar wis beda tegese no. Sik sik iki rada bingungke. Lelaki aja nganggo layar. Garis miring. Heeh, yen nganggo garis miring tegese wis beda no. Le garis miring laki. Nah, kuwi ora masalah. Nek kok kei layar, ha kuwi. Kuwi tambah tambahi n meneh, wah saya kisruh kuwi. Lah kok le la. Hah? Aku melu Pak Minto iki sesuk pinter ya aku ya. Aku padahal wong alim lho. Nah, tembange Mas diaturke sik Mas Gareng. Napa, Mak? Ha, iki ana pundutan bajing loncat. Ah, niki niki. Ngapa lho enten Pak De kok ora sing alus piye? Duel panjenengan karo Mbak Lucy Brahman. Duel. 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 Kok duit? Lha apa? Duit. Kok duit? Duit ki lek alusan krana kowe nyebut le layar laki ki duel. Oh iya. Balik rono neh. Ngomong ning nang iki demene ra ilok-ilok. Lho. Normal ora demen ra ilok-ilok, goblok. Iya ya. Nggih spesial Pak Sunardi. Ibu Kasih. Ibu Kasih, mugi tansah panjang yuswa. Amin. Diparingi kesehatan. Amin. Kuatah rezekinipun. Amin. Tambah lancar panene melimpah ruah. Amin. Iya. Bos kok ya. Iki bajing loncat nganggo bawa apa langsung? Langsung mboten menapa. Heh? Engko ora gelo. Lusi ora. Engko nek bareng dilangsungke wonge apa-apa mbok aja sak deg sak nyet, mbok aja langsung, mbok ya di sayang-sayang dhisik ngono. Bawa mumpung sing gender Freddy iki titis. Bocah iki lho ning ndi-ndi eneng, dalang sapa-sapa deloni. Dalang sapa-sapa melu iki jane kowe iki duwe gendera dhewe ora to. Ayo mancala putra mancala putri kok kuwi. Kalih di anu dangi alun-alun. Aku selali ya, Bu. Yuk, kayak apa? Nah, dilalari alun-alun. Katur Pak Muidi Pagu Kediri. Ugi Bapak Samidi ingkang wangking Ploso Klaten ing kawedusan. Iya. Kayak apa? Langsung bajing loncat dados. Yo. Pundi Pak De jogete? Dagelane kondang dicethikne geni. Dagelane kondang disemene geni arep joget pengen ngebuang. Bejing loncat. Hadi lepas narsi dadi anggana. Hadi lepas narsi dadi anggana. Kota sangka sarerang lepas pisan. Atas keematan atas atas hati api hati Ki kanggo neter kekuatane Mas Gareng. Aku 10 tahun lho ora joget jaipong iki. Lah terus kowe pancen arep nyengkake aku. Ngono leram ning pondokan mau wis kuwar-kuwar. Apa? Mas, aku engko pokoke gandengno karo sinden sing agresif-agresif tak tandangane. Ora lha yen joget biasa ora apa-apa kok joget karo nangani wong lanang kok. Lah perkara joget kasar apa alus kuwi lek urusanku to. Lho, lho kok urusanmu sing joget aku. Lho, tapi sing kuwasa panggung ki lek aku dadi sing menang perintah ki lak ya aku. Ning apa merintahmu ya jotosi wong barang ngono kuwi? Ora, ya mung cukup njoget ana panggung. Isih sepisan neh kowe tak du kejaba karo Mbak Lucy Brahman, kowe arep tak gathukke karo Pipit Andriani. Ayo. Ngaduk kok, Pit? Pipit sing ndi? Heh. Lah iki ngono pabrik gajih, lah aku mau bolokne bos gajih iki malah pabrik gajih. Lus. Iki Pak Minto iki ora kleru to? Nyap, kenapa? Kaya ngene kok pipit iki. Lho, lah ya napa? Ya pancen jenenge pipit. Iki burung hantu iki. Pipit cilik manuke kok manuk pipit. Wah, lho kuwi jegok. Jegok. Lah kok guguk. Iki lho Mas. Patuk, Mbah. Dalang ki lek ngerti pengertian ning kene kuwi adoh saka Semarang tekan kene lemu laju kok kene pirang jam hawane mung ngelak mulo tak golekke iki sing megung-megung. Nah ngono lho Mbah. Piye Mbah? Ya cukup gembes apa-apa. Lah kok ku tangki. Gembas. Kok gawake tangki ora mari ngelake plepoken. Sampeyan ngerti istimewane iki. Iki ra mung diombe. Nah, napa? Niku lho. Dislulupi. Nah, niku lho. Oh ya sok. Lek wance enjing nyelulupi kowe sok kalap aku. Nyapa to? Wong kok bodho wong-wong kok bodho wedi duwe bojo lemu ki jane ngopo? Lah dalam wong wadon gedhe lemu kuwi multifungsi. Nah, sampean wong loro ra duwe duit bojomu sesasi ra mbok ingoni ya panggah gedhe. Iya. Ana jajal lo dadi manten karo iki sasi diloro asma kowe. Lah nyapa? Ketiban lengene ngene. Ya carane to. Lah lek sampean heeh. Lah ya. Oh iya. Ora ku sik bobotmu ki pira? Nyap. Nyapa tekon bobot iki? Yo yen bobot ra entuk beratmu pira? Lah halah. Pipit ki lho aku roh timbangane ning kono mah nimbang awak ya nduk ya Pan ya. Nggih. Iki ku lho 45 mokan. Iki lho rungokno mung 45. 45 iki kental lho Pak De. 45 bandule dhuwur 65 bokonge 70. Mulane timbangane kono mau jero. Di total kuwi mau Pak De. Mula ki aja pipit. Lah napa? Pot. Pit ki cilik ki pot. Terus dalange apa? Dalange pet. Nek apa wae disyukuri ya, Nduk. Nggih. Apapun pemberian Tuhan harus selalu diberi apa disyukuri. Heeh. Nggih. Sing penting ayo aja mbah to. Lah jenengan Pak nggih mbah to Ya om, om. Om. Omplong. Omplong. Om. Kok kaya ya Om Bagio Gareng. Ya wis sakarepmu ning undang sing penting atimu tetep ngajeni wong tuwa. Nggih, dijaga kesehatane. Nggih. Wah, jan Ade niki masih gedine kaya kula. Tapi nggih energik lemah gemulai. Nah, coba saiki rayunen. Lek Mbak Lucy joget nyek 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 lek iki lemah gemulai. Walaupun besar iki ora lemah gemulai, iki lemah lempung. Lho sampean ora ngerti lek pipit goyang kok. Oh alah kok ora ana sing mening to Pak De. Nduk tunjukkan, tunjukkan kebolehanmu. Bukti kesik aku lagi percaya. Nah, dirayu. Dirayu mawa tembang gubuk asmara jangkep. Sak bawane. Mas, mbok aja gubuk pos, gubuk dikek iki gak ambruk lho Mas. Sik to, Dik. Pos, pos. Gubuk yasan, Mas. Oh. Mas, kowe dinyek lho karo Pak Di, ora percaya lek sampean lemah gemulai pinter joget lho niki. Kendang ngono, kendang ngono ben roh egolane pipit. Ben roh kendang egolane pipit. Ayo Mas, kendang ngono dulu, Mas. Nah, iki lho, iki lho, iki lho, vitamin, vitamin, vitamin pati. Gedhi. Nah, piye jajal? Ya, ya. Ora kiyer-kiyer kowe. Aku ora ngematke goyangane. Aku mau ngematke. Kowe rong tau ngrasake to, Mas Gareng? Getarane 6,5 skala liter. Padha apa ora kali teng dalem? Padha gak? Iki beda iki. Lah iya. Nganggo sentret-sentret sithik. Jangan melihat kelemahan, lihatlah kelebihannya. Oh, lihatlah. Ya lebih, lebih ya ning bokong kuwi mau lho. Iso goyang iso megar mingkup, megar mingkup. Lho, lek sing nang omah apa iso ngono? Ya kae mengker tok to. Coba iki urung goyangane tipis jajal. Sing tipis Mas, coba sing tipis Mas. Tipis, sing tipis. Kuwi dudohno kuwi. Ada pundi kula? Heh? Ada pundi? Madhepo kono etan to? Nggih. Anu lumah-lumah kowe, lumah-lumah. Lho. Aja. Sembarang ayo. Ya. Terus kedhet nyonyang ngarepit. Iki gedhi. Iki anyo iki. Sik kendangmu apa pecah to, Mas? Kok suarane kok nganggo pret pret. Oh, Kuwi sik apik nek Pipit sik brat. Kuwi krungu nek Lucy iki nek digoyangi nganggo kendang tok. Sok kresek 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 kresek. Apa jebol tas kresek kok. Ayo mbuh. Ha dirayu Mas nganggo tembang Gubuk Asmara. Lho sing ngrayu dheweke aja. Lho sing ngrayu ya garenge ning tengah wong diwehi piyayi loro, tik ya seger-seger ngono kok ya. Nggih jenengan teng Alah, bojone loro gedine rong. Pripun dijunjung? Aku neng ndi? Pipit. Ndak pripun? Aku diselip bis malam. Lek kowe duwe bojo cilik kuwi, Nduk, sing sereh. Lah wong Pakde mbok sadu bokong wis monteng arep nyemplung kothak. Sing alon bojo awake cilik bojone loro gedhe-gedhe iki bojo tuwa ngono bojono. Biyen ki rikala cilik nonton aku nang panggung ki mriki-mriki lho. Saiki mrongkong. Kuwi kan urung kok riyen kelas 5 SD kok Pakde. Lah iya saiki bodine kok ngene iki. Nggih disebul. Padahal garwane ning omah dhewe. Badhe napa jenengan? Badhe napa? Arep sulup. Lah mepet-mepet nyata mboten genah. Jare kon roman ki lho. Heeh. Wah, berarti kula riyen. Pipit lemu. Iya. Lengene kok sak pupuku. Iya. Nibani anuku. Jure ngono. Kene lara sirah ngelu. Kok tibane suku terus ta? Aku bawane apa ta iki? Bawane apa Gubuk Asmara ki? Bojong. Nyingkar. Pean ben digandrung karo Pak anu Pak D. Aku ora kulino gandrung. Wong wedok nyang aku sing gandrung wong wedok. Oh, jenengan digandreng Pipit. Nggih, kula gandreng mang kesane ndang. Gandrung kok gandreng. Lah kesuwen kok jenengan kok. Gandrung, gandrung aku sing meraba-raba. Weh. Ngoten. Cethuke subuh jenengan nek raba-raba. Lah ya ora apa-apa trah wisone wis karek meraba-raba lho. Pokoke angger dikeki laler dincloki lah kuwi. Nek gak ono cemplungno blumbang. Aduh Mbak Ruk. Nyingkur. Lah ora samangku wong tuwek. Ora samangku. Alah alah. Kok iso wis buyuten. Lho. Lah lah nyekel. Ya sing getar ki jabone, dalem tetep tegak lurus. Lah alah alah. Wiwitan niki napa jenengan badhe napa? Tak junjung kaya Gatotkaca Pregiwa kae lho. Lho. Ora saestu mrotol engko belungmu. Alah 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 alah. Iya Pak D ya. Alah alah. Mas tolong junjungno Mas. Timbangane kowe nonton lakonono dhewe ki nah. Hah? Angel iki dijunjung kok angel men ya cah iki ya. Urung cethuk ngget-nggete kok nek cethuk ya gampang le Ora junjung. usah dijunjung, gandeng ngene wis ketok nggih. Kepenak. Wah. Wiwitane Yo nyingkar nyingkur. Senti sing kakung. Mbak Pipit, nggih. Badhe bucal batang to. Anu nyontekne kakung menika. Alah. Ora ora roman ra patheken. Kok nesu. Wis. Lah ya piye wong ya bojone. mulih aku. Ndak boleh. Lah kok sandale sapa kuwi sing arep digawa? Sandale sapa kuwi? Iki wek dalange to? Dalange. Dalang laris sok slope ambune ra enak. Oh, kena lencong paling Pak. Apa ora iso to? Kemproh kuwi dalangmu kuwi. Nyatu irung runyam ya ngono kuwi. Wis jelas slop kok diambu. Ngambu semene kae akeh sing diambu kok slop diambu. Alah kowe mesti ya goleki sing mambu mesti mbok goleki kowe. Padha lanange rene. Dawa kaya ula. Lho. Lingsem yen kemutan. Lah ya yen kemutan barang dawa kaya ula. Oh nggih nggih. Iki wis ora kemutan apa-apa. Yen kemutan. Kemutan apa ndelok ora tek ketok kemutan. Oh, kemutan. Kemutan. Kemut. Nggih. Terus kowe sing nembang. Kemutan ki apa to? Salah. Lah napa? Kemutan ki saka tembung mutan. Dadalah. Mesti lak rono neh. Dalang ki angger Ya ora ta? dalang ki angger ora kulino nyapu ya isine ngeres tok. Iya ya Dek wis to. Mbok arep kaya ngapa duwite kaya pirang-pirang lek dep-depane debok, makane pikirane ya ngeres. Layune ya rono ae. Wong ken mutan kok kon ngemutan. Beda tegese. Ora apa-apa. Wong sing maido ya wong koclok kabeh. Eh karo dene gurune ya koclok lho. Sapa gurune koclok? Lah sapa sing ngadep debok ya sapa? Lah aku koclok nyapa kok melu rene? Berarti lek ngono aku ya koclok. Berarti lek ngono ya ora aku tok sing koclok. Ayo. Ya goyo-goyo koclok jelas wong koclok kok ditutke. Ha? Ayo ngono sing nanggap ya koclok. Mak decok kaya ngono kuwi. Lah ngerti wong koclok kok ditanggap. Yo gak ngono. Bijaksana lho Pak De. Kagungan kersa iki bijaksana ngerti wong Justru koclok Pak koclok Nardi iki, disangoni. Pak Nardi iki ngumpulke wong koclok-koclok supaya mari kocloke. Mandar saya nemen. Lho sing mari kocloke iki awake dhewe. Ning enek urung mati, urung mari wis mati ya enek. Wah ora melu-melu aku. Aku dipribeni. Ya. Lelampahan kang kawuri. Delok kae, TV petang apa 75 in lho kebak awakmu tok. Nggih, mbledos niku lek di zoom. Tresno tulus nadyan ing gubuk. Rel mempor tak uncali gedang. Wong kancane kaya geger iso leger ning ngono. Lah nggih. Eh Apa aja niku? diganggu, aja diganggu. Masa, Iki piye lagi kok? lagi nolak udan. Bos, bos. Oh alah. Ya, kaya ngapa Mas Gareng tembange diaturke. Yuk dados. Yen lewat aku kelingan kubadae biyen tak golek ing cedhak kabak tulisan Digarap kedirenan Mas Samboyo. Alon-alon mati. Ayo Ger. Tegar kanggo Indonesia. Enak tenan Mas. Iya, iya. Iya Mas. Iya iya iya. Yo. Ya, ya. Aku kelingan. Gubuk kae lho Mas. Piye tak Yo, yo. keren. Iki tembang gubuk asmara wis diaturke. Iki sing diarani nyolong pethek iki si Pipit iki. Nyolong kethek piye ta? Nyolong pethek tegese jalma kan kena kinira. Oh, jalma kan kena kinira. Banyak kelebihan walaupun bodi sudah lebih tapi kelebihan kepinteran suara apik nembang ya becik. Leres bisa menjadikan kelemahan menjadi suatu kelebihan. Heeh. Oke. Dibablaske Mas Gareng nggih. Nggih. Iki ana pundutan bokong semok. Wah, lah niki sing kula iki sing ngaturke anak wedok Mita, Mbak Kiki karo Mbak Luki uga Mbak Imas Setyorini. Ya, kaya apa? Bokong semok. Gandeng lagune bokong kula tak nonton saka mburi. Hah? Ngematke bokong-bokong niki. Wah, arep kok gowo mulih ning Semarang. Iya entuk bokong kok Sekar Gadung ngono. Oh, mboten bokong teng omahno keal-keol. Weh, bicara. Pundi? Ya, menika pundutan sampun katur Mas Gareng. Nggih, waduh kula mbayangke tok. Mbayangke pripun? Nonton juh polahe sinden-sinden sampean mbayangke karo ngelek idu. Aduh. Iya. Getarane jan. Marake anyang-anyangen yo ngene iki lho. Goyangane ngene iki iso mak ser ser niku. Iki pancen tujuane iki kejaba menghibur penggemar Sekar Gadung ning pancen nggih menghibur panjenengan Mas Nah Gareng. niki kula kula sering menerjemahkan apa to tegese sinden. Sinden sakniki kali riyen pun beda Mas. Heeh, beda. Sing sinten mawon saged dados sinden asal memenuhi syarat. Syarate? Syarate kudu iso nembang nyanyi yen saiki lho. Heeh. Terus den ki den rungokke ning ya den sawang. Dadi sinden saiki ya kudu iso disawang kaya ngene iki. Iki nglawuhi iki. Nah, lek biyen diarani sinden iki sing digoleki suarane. Suarane mergo ora ketok rupane. Heeh, mergo ngadepe neng wayang utawa debok. Nah, yen saiki lak disawang karo penonton, mula ya iso dirungokke ya iso disawang. Iya. Ah, dibablaske pundutane ya, Mas. Monggo. Iki sing kudu jumeneng wit saka panjenengane Mbak Sulis, Mbak Punjung, Mbak Lilis karo Mbak Mbak Diah. Wah, iki kawawu kabeh. Iki sinden kawawu kabeh. Kawawu ki lek modele kaya ngene mer vitamin lho, Dik. Vitamin galake ora umum ki senggol mekrok. Sing penting ora disenggol. Kawawu niku pengalaman lho, Pak Dik. Lah, ngene iki mari penyakit encok pegenur mati kadas kurapmu mari. Kuwi kalpanak to kuwi. Lah piye? Bisi. Nah, iki pundutane podang kuning. Mas Gareng. Nggih, pun kula napa-napa gelem, Mas. Nah, iki sing bawa panjenengan nggih. Non. Nadyan wujude mong peksi. Ya, kaya ngapa? Podang kuning bar bawa pengko digarap akustikan. Sini yo, sini. Wedi Pak De, jenengan Pak De. Aku wis ora nyatek rene. Astagfirullahaladzim. Dosa apa sing tak sandang? Kaya iki. Wah, iki jan hama-hama. Kok hama? Aduh, dianggap hama lho. Ndono sih. Vitamin kok. Kok aku tak rono dhewe. Nggih, Kong. Heeh. Kong. Nggih. Yen Kong kok aku kari lumah-lumah kerok ana, Nduk. Nah, ning kene iki lho, Mas. Gandeng panjenengan di lek nimbali sinden-sinden iki Kong. Iki kudu mawas diri njaga-njaga lek wis umurmu sepuh njur ndak berkecimpung ning budaya. Kowe kudu siap-siap. Cut sing kok gayuh besok ki lek wis rampung ndagel ora kuat ngen-ngenmu piye? Arep dadi apa? Yen aku wis ndak tegese wis kasarane ora payu ning panggung. Panggung kene maksude. Ya. Aku ngenenku wong-wong ki ora iso melepas atribut secara brutal atau secara dadakan. Aku tetep arep gareng ning ora ning panggung ini ning panggung wayang wong Ngesti Pandowo. Lah wis tuwa kok apa ya payu ning Ngesti Pandowo ning panggung. Seniman tidak terbatas umur, waton isih kreatif, isih payu. Oh, ngono. Ora ana batas umure seniman. Yen kowe arep ndi? Heh? Kowe arep ndi yen ora payu dalang? Ya ngetutke tole tatit. Oh, tak kira ngetutke sinden. Wis ora kuat lek ngetutke sinden. Aku sik duwe harapan kok. Tule tatit. Dalang. Engko pake sing ngruwat. Wong awake dhewe penuh sukerta kok diruwat. Yo dibawani kaya ngapa? Aku lho. Heeh. Aku rapal dituntun ya, Nduk sayang. Nadyan wujud mung apaksi. Tahu bulat, tahu bulat digoreng dadakan. Kok kaya wong tawa lho. Sri kok Sri Uning kok. Agawe. Lah ku nindinge Sri Uning kok. Ampun padha, tembange padha niki. Ampun manut Mas Dargombes niki lho Pak De. Da apa? Agawe talining bra. Kowe sulis aja. Lendrongne lho niku. Agawe talining bronto. Kok kaya wong ngidung. Ya kuwi lho Pak De Trahno, kelemane wong ayu ndang nyengkakne. Oh, aku mulo ndek bojo elek wae. Ayu nyedot penyakit. Heeh, pathokane wong ora payu. Ora nembang ra pathek. Aja motong to Pak De. Lis tuntunan Lis, tuwek Lis. Sayang, tuntunan sayang. Ya gelange Mas napa palsu? Yo. Aku yen gelangku asli Mas, ndah gage kowe nemplek aku kabeh. Niki palsu berarti. Palsu. Mboten sida lek ngoten. Nah iki kanggo nodi cintamu nyang aku ki palsu apa sejati? Buktine ana gelang palsu. Ya lek saumuran jenengan ya genah palsu. Eh? Ya lek saumurane jenengan ya genah palsu no. Nyata lamun kowe wanita kang bener. Teruse piye sayang? Agawe wis sing kowe apal kowe wae wis. Agawe talining bronto. Aku bangsa nembang roman kuwi wis ra seneng. Perjuangan kuwi aku tak bawani. 45 iki bawa aku. Golek isi podang jenar. Napa to, Kung? Yen kowe iki cah halus tenan. Nggih ta. Nembang iki mung umi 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 umi. Ora obah lambene. Bojoku kae lambene ora obah ning irunge prentas prentus prentas. Apa Mas? Masa aku ngerayu Pak Garengene Mas Plenting cemburu? Aja cemburu to, aja cemburu. Sing cemburu sapa? Plenting. Aku plentung. Wis wengget Jangan gitu toh Pak De, sakit loh. Aslinya Kakung itu mau toh, sana sana. Itu deket itu aku sana, sana, aku sana. Jajar, jajar iki ana pantese, padha tuweke ya. Kamu padeknya kangen sama aku toh. Heeh, Lis. Heeh. Mochinya mana? Hah? Mochi. Engko apa cintamu hanya bisa diukur dengan mochi? Iya, katanya mau dibawakan mochi. Kalau tidak ada mochi berarti tidak cinta kepadaku. Enggak. Dasar gadis mochi. Kalau ada mobil cinta. Iya dong. Golek i. Sing nembang sing wedok lanang bareng lu nembang napa? Ya wis. Kadung ditolak cintane kok. Apa-apa tak uring-uring pokoke. Ya wis ngono entek-entekno. Sing ngakon linggih sinten, De? Hah? Sing ngakon linggih sinten? Kelihatannya saya duduk tapi berdiri nih. Mana? Saya berdiri kan, napa Pak De? Loh, berdiri sama tinggi, duduk sama berdiri nih. Lagi yang berdiri yang mana? Loh, anu. Enggak percaya aku. Apa masih bisa berdiri? Loh, tinggal melihat mungsuhnya. Golek isi podang jenar. Dan ijo iki kaya didongengke sare Tiwikrama. Mboten sadar niku ambok jenengan sumoni ping 1000 ya. Apa ngrogo sukma cah iki? Ketoke nyimpekne kowe iki, Jung. Allah. Nyimpekne punjung iki. Sahur, sahur, sahur. Sahur, bos, sahur, bos. Sahur. Lho, lah kok ngono? Lah iki sing sahur ngisor. Iba bunga ing atiku. Nyanding bisa dadi tamba. Tak kira disapake. Ayo, sapa sing iso cengkok terakhir iki? Ya. Wis mudar-mudar kono. Wis, wis. Iki ya dawake umur tenan Mas panjenengan ngejak cah nom iki jan. Iki lho senggakane mok sogok-sogok keri-keri iki apa to? Bojoku yen disogok malah merem e. Wah, aku. Lah kaya angger kupinge disogok-sogok malah merem kok lho. Kok keri. Mbak Lucy? Lucy. Kula suwun jumeneng. Nah. I gembos enek ora Mas, gembos? Oh, enten. Wah, iya. Bes rembes. Ya ature mesti kene modar niku. Ndi gembos ndi? Iki lho. Ngimpi niku ngimpi dadi satpam ning komplek. Ngadeg. Joko sajen kebacut turu. Mau ngesake. Sik benake sik modal-modal ra genah. Benake sik. Ayo Mas Gembos. Ayo Gembos. Ayo Gembes. Sik iki ditakoni sik nyawane wis ganep ora iki? Ganep Pak De. Ben mlumpuk sik, ben mlumpuk. Ganep. Tak kira iki kowe nolak udan jebule micek to. Nyicil iki Pak De. Mas Gareng. Nun. Iki enek pundutan sangka kanca-kanca nem-neman Sekar Gadung kang lenggah wonten Sidomulyo Wates Kediri. Ngersake tembang lawas Jambu Alas disuwun Mas Gembos sing duet karo Mbak Lucy Brahman. Nggih, Jambu Alas kali gulu pedhot sing pundi dipilih salah siji we. Gulu pedhot lho Pak De. Suara terbanyak. Iya. Pokoke iki kanggo anu pegawe PT Jaya Mulya. Oke, spesial buat usaha dagang Jaya Mulya. Bapak Sunardi. UD usaha dagang Jaya Mulya. Spesial kepada karyawan karyawati UD Jaya Mulya. Kon dipilih niki jambu alas napa gulu pedhot? Wes sembarang. Mangan jambu alas nganti gulune pedhot. Ayo. Oke, langsung gulu pedhot mawon. Ah.